Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma anja terus ulun uton. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil busyra qalu inna muhliku hadhil qaryah inna ahlaha kanu zalimin qala inna fiha luta qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlahu illa imra'ata kanas minal ghafirin. Walam majaat lan semangsane teka sapa rusuluna pira-pira utusan ingsun ini para malaikat teka Ibrahim ing Nabi Ibrahim oleh teka bil busyra kelawan go berita gembira ini ku bi Ishaq kelawan lahire Ishaq wa Yaqub lan lahire Yaqub ba'dahu kang sakwise Ishaq anane ba'dahu iku anake Ishaq mboten kok adike sinten Ishaq. Qalu padha matur sapa rusul inna muhliku ahli hadil qaryah inna sak temene kita para malaikat muhliku ahli hadil qaryati iku sing bakal ngrusak penduduk iki penduduk Sodom niku sing mergo di penyakit homosek qaryati lutin tegese desane Nabi Lut inna ahlaha sak temene penduduke Korea iku kan ana sapa ahluha iku dolimine iku dolim kabeh manane kafirin iku kafir kabeh. Ya dados bahasa Arab niku benten be basa Jawa badan niku mboten mesti dadi Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Eling-eling nasabe napa Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Dadi mriki takbire iku bi Ishaq wa Yaqub napa ba'dahu manane ba'dahu sause Ishaq maknane anake napa ngono mbok anggap adike no. Mboten niku. Qala dawuh sapa Nabi Ibrahim, Ibrahim tegese Ibrahim, inna fiha sak temene ing dalam Korea luton ana nabi lho. Qalu padha ngucap sapa rusul, nahnu a'lamu biman fiha. Nahnu te kita a'lamu luweh roh biman kelan wong fiha kang ing dalam Korea. Lanunat jiyannahu yektine bakal nyelametno ingsun hu ing nabi lho. Bitakhfifi lan takhfif wa tasdidi lan tasdid wa ahlahu lan keluargane Nabi Lut illam ra'atahu kecuali bojone Nabi Lut kanat ana sapa imro'ah minal ghafirina setengah saking wong sing utawa termasuk kaum sing kena siksa ail baqina tegese sing karek kabeh fil adzabi ing dalam siksa. Walamma anjat ngeten iki kula critani nggih, mengki wonten cerita unik. Nabi Lot niku urip teng Sodom, urip teng pundi? Sodom. Nah, jare tiang-tiang sakniki jare teng Yordan, derek Yordan. Terus kaum niku senengane iku homosek. Wong lanang seneng wong lanang. Terus riyen niku nggih pun masalah nggih, terus senang sejenis mulai lesbi homosek. Terus saiki jere LGBT no. Niku pokoke punane kuno wong wis bulet. Sampeyan karek nerusno. Dadi wong bulet iku wis kuno. Nah, sing penting sampeyan iku eling dialoge malaikat. Malaikat itu gak ada etika. Tapi sak duwe-duwene etika malaikat asal dicek makhluk darani bodho ora gelem. Mulane wong ngaku ngalim oleh, sampean ngaku ngalim yo oleh. Kok wong darani bodho mesti ora ngeten dialeke. Ketika para malaikat niku matur teng Nabi Ibrahim, wis kowe ndonga suwi yo anak saiki tak turuti duwe anak. Selesai diskusi tentang busyra bil walad itu selesai. Garwane Nabi Ibrahim senang banget. Setelah diskusi itu selesai, diskusi ganti yang lain, berdiskusi busyra, berita gembira, yaitu Nabi Ibrahim gadah nopo turunan, ya. Terus diskusinya ekstrim. Engko aku yo mampir apa ning Sodom. Apa ngrusak wong apa? Sodom.
Jadi malaikat itu sak paket, jadi bar ngekei berita gembira plus ngerusak. Ya ora beban wong dekne malaikat. Ora kok sesuk-sesuk nggih boten dadi berdiskusi. Terus sampai Nabi Ibrahim dibantah. Inna fiha luto, karepmu piye? Di situ itu ada hamba Allah yang soleh, yaitu Nabi Lot. Nak sak kampung mbok rusak, mesti Nabi Lot yo ken. Tapi malaikat yo ora trimo derana. Ora roh, nahnu alam ban aku wae roh timbang kowe. Dadi wong darani bodho kuwi ora trimo. Dadi ora wong tok malaikat tok yo ora trimo. Mulane kowe tak arani bodho ora trimo yo maklumi. Kabeh wong mau darani napa? Kula eling dawuh Sayyidina Ali. Wa min fadhailil ilmi ayyafraha ma yunsabu ilaihi wa illam yakun min ahli. Termasuk keistimewaane ilmu adalah wong sing bodhoe nak darani pinter seneng, padahal ora roh, tapi darani pinter iku seneng. Dadi ilmu saking hebate, sing ra roh darani duwe wae seneng, padahal ora roh. Iku jenenge napa? Ilmu. Bon kula terusna. Terus ada kejanggalan atau aturan para malaikat itu tidak boleh nyiksa satu kampung sing di situ ada orang soleh. Sebab itu Nabi Ibrahim itu janggal nak ana kampung ana wong soleh kok napa disiksa. Mulane Nabi Ibrahim inna fiha napa. Nek kula waca. Kula waca mawon kula waca mengke dieling-eling bahasa Arab. Niku terkenal dan saya punya kepentingan punya niat ini harus jadi etika kita. Hadza badal mujaladata allati taqaddamat fi qouli yujadiluna fi qaumil. Haitsu qala lahum. Terus sebagian ayat menerangkan Nabi Ibrahim itu berdebat sengit. Mujadalah itu berdebat sengit tentang malaikat yang mau menyiksa kaumnya Nabi sinten? Lot. Kenapa berdebat? Karena Nabi Ibrahim mengira malaikat ini ngawur saja main garuk. Masa ada Nabi Lot kok disiksa, digaruk maksudnya. Dari malaikat qala lahum niki dialeke. Atuhlikuna qaryatan fiha salah sumiati mu'minin. Qalu la. Terus kalau ada satu kampung kemudian mereka jahat semua tapi ada 300 yang mukmin, menurut kamu disiksa enggak? Enggak. Kalau 200 enggak. Kalau 100 enggak. Kalau ada hanya satu saja yang mukmin mereka semuanya kafir, malaikat masih menjawab tidak. Aku rawani merusak satu kampung habis kalau ada satu saja orang. Terus akhirnya Nabi Ibrahim menghentikan qala inna fiha luto. Jadi pertanyaannya mulai atuhliku naqaryatan fiha salah sumiati mu'minin. Apa kamu merusak satu kampung yang di situ ada 300 orang apa? Mukmin. Dan malaikat enggak, kita enggak berani. Sampai 200, 100 terakhir satu saja. Ya mulane normale Indonesia ora disiksa. Ormas apa wae ono. Boleh sing ekstrim sampai sing ora ekstrim. Mulai sing simbole kalimat tauhid sampai burung merpati ono kabeh. Paham ya? Sing ono iku simbol teletabis niku ora simbol wae ono kabeh. Boleh sing gambar wae. Gambar Hello Kitty tambah akeh. Wis normale iku Indonesia ora kena siksa. Mergo 300 luwih, sitok wae ora. Terus mengenai sing syukur ya, terus aman Indonesia ini aman nganti sani ya aman. Soal ono rame-rame jan wong lah ya seneng rame-rame. Nek TV ra ono berita rame ya ora seneng. Aneh-aneh. Ora gayane nyesel Indonesia ribet rame tok. Misale beritane kok gak seru kok ya ora seneng. Jadi ternyata sing pangeran nuruti karepmu seneng delok sing nopo. Kalau berita bangsa ora ono nyerempet-nyerempet seru atau sing rontok-rontok ngono iki kowe ra seneng. Kowe seneng ya sing seru itu aneh-aneh. Ya terus niki apa lo tenang ya. Terus atuhliku naqaryatan fiha salah sumiati mu'minin. Qalullah ila anqala afara'aitum in kana fiha mu'minun wahid. Bagaimana kalau satu kampung itu hanya satu orang mukmin? Qalullah itu pun tidak akan kami siksa. Qul inna fiha ruh. Malaikat jawab qalu nahnu a'lamu biman fiha. Terus ngeten di zaman Nabi Sugeng nanti ngendikan iki rumono senengan. Allah meninggalkan untuk umat ini dua rasa aman.
yang satu sudah pergi suatu saat, yang satu tidak akan pergi itu terserah kalian. Terus apa ya Rasulullah? Yaitu saya dan istighfar. Kata Nabi apa? Saya dan istighfar. Ini kan ayat wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Berarti selagi ada Nabi maka enggak akan ada apa? Siksa. Siksa misalnya bumi diwale terus ada macam-macam. Terus wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Dan Allah pun tidak akan menyiksa kalau mereka mau nopo istighfar. Berarti yang mengamankan dunia itu satu Nabi. Dan sekarang secara lahir ya, tentu enggak ada. Ya tapi kita harus menggarisbawahi, saya ulang-ulang itu secara lahir ya. Karena kita yakin Rasulullah itu tidak pernah meninggalkan kita. Ini bukan karena mitos atau kultus. Saya itu sudah tajribah. Semua ulama mesti pernah kasyaf. Saman saya pikir, sing darani mati ku ilangin roh. Jadi jasad kalau ditinggal roh itu namanya apa? Mati. Tapi roh itu maknanya kehidupan. Lah kalau roh jasad ditinggal roh itu mati. Kemudian roh ini bisa disifati mati apa enggak? Enggak. Kalau roh maknanya kehidupan. Roh itu maknanya kehidupan. Nah ngono para nabi itu tidak mati, masih menunggui kita, masih mengawal kita. Sebab itu dalam tahiyat kita tidak boleh pakai dhamir ghaib, tapi assalamu alayka, pakai alaika, salam untukmu ya Rasulullah, alaika. Padahal Nabi itu sudah tidak ada, karena itu hanya secara zahir. Hakikatnya Nabi masih di hadapan kita. Jika kita kalau salam assalamu alayka, alayka yang atasnya jeneng. Nah jene kowe ora roh hadire Kanjeng Nabi wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini kan urusan wong mahjub ambek gak. Tapi normalnya kena umatnya tenan ya assalamu alaika, bukan alaihi tapi napa? Alaika. Alaika berarti khitab. Khitab itu di hadapan Anda. Ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Kalau sampean enggak bisa mukasyafah, ya dilatih secara akidah itu tadi. Jasad itu mati karena ditinggal roh. Roh enggak bisa mati. Berarti rohnya Nabi masih menunggu kita. Atau begini cara berpikir Anda. Sekarang keyakinan Anda orang mati syahid itu hidup apa mati? Orang mati syahid. Orang mati syahid itu apa? Hidup. Wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwat, atau wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Wa Rasulullah sayyidus syuhada. Kalau sekedar mati syahid orang kebanyakan saja masih hidup, apalagi Rasulullah itu sayyidus syuhada, ketua dari sekian orang yang syahid. Tentu Rasulullah itu hayyun layang. Sehingga ini penting buat alaqah kita. Makanya semua berjanji, semua tiba di karang ulama itu semuanya pakai dhamir khitab. Assalamu alayka ya sawah, sholatu wa salamu wa ala terus. Pokoknya assalamu alayka ya Rasulullah, semuanya itu pakai apa? Khitab. Khitab itu artinya hadir. Makanya masyhur dalam cerita-cerita Ibnu Hajar Al-Haytami itu orang yang mengharamkan apa itu nasyid. Nasyid itu ya kayak ini lagu-laguan yang muji Nabi itu. Nah itu kalau sudah hadir, sudah isak itu kan sampai agak-agak joget. Apa terus jenis cara gini? Juga tak kau ndang dut tahu. Bahasa Arabnya boleh toroban ya, toroban wahanat. Nopo. Apa kan? Sing kue dibaan terus rodo jadab. Ngeflay apa tuh? Rodo ngeflay. Tapi ra mikir utang kan, pokoknya perkara hadirin Nabi. Ibnu Hajar Al-Haytami itu mengharamkan besar. Dia berkali-kali ingkar pada beberapa habaib, beberapa ulama yang kalau baca tiba berjanji itu ngefly itu agak-agak ya sudah seperti itu. Kemudian suatu saat beliau hadir di acara Maulid. Kemudian spontan dia ikut goyang-goyang juga menasik. Saya tidak tahu masih ono tabuane ta ora, kowe gak usah bakas ngono. Soalnya terus asik. Ditanya 5 dat tutor itu toroban itu ya, gerakan yang seperti itu namanya toroban.
Ma'anaka haram tahu. Kalau padahal Anda mengharamkan. Jadi. Terus kata saya Ibnu Hajar Al-Islami, mulai sekarang saya akan tidak mengharamkan dan saya akan ikut. Ra'aitu Rasulullah fi hadzal majlis yaf'alu dzalik. Jadi saya melihat Nabi di ini majlis melakukan itu. Jadi semenjak itu terus wong ra roh critane. Terus sing ra paham lah saya bobo ngene iki. Jadi akhirnya gue ra paham lah pokoke menak joget-joget, gedak-gedak terus koyo wong paham ngono terus. Jadi pertama gue paham sesuai gaya koyo wong paham. Gue sampe niru wong paham gue apik. Jadi mulane gaya paham itu penting. Koyo iya. Sekarang ada ketambahan era Sayyid Ali, ada Simtud Duror. Dulu yang paling terkenal ya Tiba Berjanji. Saya itu apal Tiba Berjanji. Bukan karena seneng tibaan, saya itu seneng ilmiahnya. Kalau saya mulai pertama itu seneng ilmiahnya. Sekarang ya mulai belajar Simtud Duror. Tapi mulai dulu saya seneng ilmiahnya. Ilmiah itu artinya begini, yaitu tadi. Misalnya sampean baca Pak, walanal ma'la wa khaifu mina fa'laman hada wa kun zakuni terus sebuti sing sering apa wal baitu ya'laf nahnu jironu sebutan sesering itu na'riful fatha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya'lafuna. Jadi orang-orang dulu itu usul sampean tak maknani ya ngono jogetem ben tertib kan. Nak jatuh terus ketune dibanting bareng. Na'rifu kenal kita al-Batha ing tanah Batha. Tanah Batha itu tanah yang seputar Mekah yang sering diinjak Rasulullah. Itu orang darani Batha Mekah. Na'rifu kenal kita al-Batha ing tanah Batha. Wa ta'rifu lan yo kenal apa tanah Batha nak ing kita. Jadi orang dulu itu saking usulnya kita kenal tanah-tanah ini. Tanah-tanah itu pun kenal kita. Orang dulu itu usul semua, sehingga kalau sujud itu dia tahu betul bumi ini menangis ketika saya ada sujud. Nak sujud do betah, perkara ini omong-omongan di bumi, kok kowe mbok coplok sujud temu. Kowe itu maknina ora betah. Mergo bumine mbek raimu ora betah. Dulu itu orang itu begitu asik dengan alam sampai na'riful batha wa ta'rifuna. Was-sofa wal baitu ya'lafuna. Alifai maknane akrab. Wasofa gunung sofa ya kenal lagu, wal baitu ta baitu ya alafu iku kenal akrab apa baitu ana ing kita. Dulu orang itu usul semua. Na'riful fatha wa ta'rifuna wasofa wal baitu ya alafuna walanal ma'la wa khaifu mina fa'laman hadza wa kun wa kun. Terus walana khairul iku ora kowe kene iku ora samelo-melo iki. Mergo iku khusus habaib walana khairul anami abdu. Kita punya bapak terbaik. Jelas ora kowe mergo ora terbaik. Wis maca iku wis lon-lon wae perkarane tau dulu berarti. Wong kowe ora paham buanter ae. Iku ya sing maca iku kudu Habib Anis, Habib Alwi sing surya-surya Nabi walana khairul anami abu wa aliyul murtado hasan. Mulana Habib oleh maca wa ilas sibtaini nantasibu nasabam ma fihi bin. Jadi wa ila sibto ini lan maring Hasan Husain nantasibu berintisab kita. Nah kowe maca iku. Lah kan kowe kok maca iku anut. Tapi ora usah mbok imani wong kowe ora melok-melok. Mulane napa nek maulid teng Solo nek kowe ora ono udzur ya teko. Mergo sing maca iku bener. Mesti sing maca Habib terus muni wa ila sibto ini nan tasibu. Lah nek sing maca kowe oleh maknani piye? Wa ila sibto ini lan maring Hasan Husain. Misale sing ngomong Ruhin paham. Ikan barokah ra paham wong ra protes. Dadi barokah ra paham wong jajal misale di maknani kowe maknani ya Mustofa ke maknani. Wa ila sibto ini lan maring Sayyid Hasan Husain nantasibu intisab sapa kita. Dadi nasab kita tok Hasan Husain. Mosok Ruhin. Mesti wong irunge kok ngono. Wa ila sibtaini nantasibu nasabam ma fihi min takhoni. Tapi dalam tradisi ulama itu boleh. Tentu yang intisabnya para habaib, intisab nasab dan intisab ilmu. Kalau kita hanya intisab ilmu, enak dua ilmu. Nah orang yang intisab akhwat. Karena Nabi zaman ngendikan itu memang dua kali kullu nasabin wasababin mungqatiun yaumal qiyamah illa nasabi wasababi.
Tentu yang nasab asli ya para habaib, lah para kiai, para itu nasab sebab. Nasab sebab adalah ulama warasatul anbiya. Sehingga nasab itu ada nasab gen, ada nasab. Tentu yang sempurna ya yang dua-duanya kayak Sayyid Muhammad, Habib Zain, yo alim, yo habib. Berarti kan dapat dua. Wah itu sebuah terlarang apa menikwa ilas siptoe nantasibu. Paham ya? Jadi nanti bahan pas kulon toh. Ya ora usah banter-banter. Utawa yo banter tapi ra ro maknane. Iku oleh perkarane. Kok nek ro maknane itu piye? Wa ilas siptoe nantasibu nasabam ma fihi min. Nah, misalnya walana khairul anami abu. Walana lan iku kedue kita khairul anami utawi apik-apike manusa. Ya iku abun sing dadi bapak. Mulai rata-rata niku. Tapi kita pun karena umatnya Nabi ya diaku bagian saka Nabi tapi lewat sebab iso ilmu, iso perilaku, iso uswatun napa hasan. Ini penting kalau dengan tradisi seperti itu kita tidak akan mengatakan Nabi itu meninggal. Sebab itu kita masih bilang assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Saiki wong iku wis do ra eling ngene-ngene iki ra eling. Salat muni alayka ya tenang wis. Kulo kadang ya janggal. Salate akeh kowe kok khusyuk aku. Perkarane iku waras. Mulane salate ulama pisan mek salat tembeng 1000 iku mbok apik endi? Ya apik kowe wong akeh. Tapi dibiji akeh ngono ora kok bener dibiji. Tapi nek ke salat nganggo tradisine ulama. Ngene kuwi roh tenan assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ini penting kula aturaken. Karena Nabi berkali-kali ngendikan zaman Syekh Sugeng ada sahabat khawatir kalau suatu saat Nabi pergi. Maksudnya pergi meninggalkan sahabat. Jawabnya Nabi itu ya ringan ya dan asik jawaban beliau. Kalau apal tadi, pakai riwayat yang gampang saja. Kamu jangan khawatir kalau suatu saat saya meninggal, malah enak. Kok sakit ya Rasulullah? Iya, mergo aku malah sejajar pangeran. Terus Nabi ngendikan, ini kalau riwayat Nabil makna sing gampang. Hayati khairul lakum, wa mamati ya khairul lakum. Ada kiai yang membaca wa wafati khairul lakum. Aku nak urip, iku yo apik kanggo kowe. Nak aku mati, yo apik kanggo kowe. Amma hayati fali as-sunnah lakum as-sunnah. Nak aku jek urip, berarti saya bisa mentradisikan sekian sunnah, sekian perilaku yang baik. Kamu bisa mencontoh. Wa amma mamati. Dan aku wis mati, aku jejer pangeran. Ketika aku jejer pangeran, kowe iku tu'raduna alayya. Kamu itu amal-amal kamu itu diperlihatkan ke saya. Ketika saya menemukan perilaku kamu itu baik, maka afa ahmadu wa saya muji Allah. Dan ketika saya menemukan perilaku kamu itu jelek, saya akan memintakan ampun sama Allah. Lalu kayak juga gede, nah ulama kok jarang istighfar. Asal ulamanya waras. Mergo kita iku wis diistighfari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan iku luwih mandi timbang istighfar. Mergo Nabi kena khitab wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Muhammad kena istighfar ku yo jalukno sepuro kabeh umat. Lan kula suwun sampeyan istighfar yo ora usah tenanan, maksudnya yo biasa wae. Mergo maksudnya biasa ngene lho, Kang, kowe aja terlalu terus nangis nyongko istighfar paling mandi ku sombong, kowe ora ngarep mandi. Maksudnya iku hadir astagfirullahaladzim ngrasa dosa, tapi ora usah berlebihan. Mergo wis ngalap cukup mbek istighfare Kanjeng. Cara kula. Mbok nek cara sampeyan kok ngrasa paling bener wangisan istighfar. Kaya iku urung tau diistighfarno. Kanjeng Nabi. Ya mbok nek sombong ngono ora roh, tapi nek aku madzhab kula ya. Sampeyan berarti madzhab. Wah, nggih. Kula niku buat ini urusan sombong, Kang, urusan rasa. Betapa kita ini masih dipandu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho kula nggih istighfar sering nangis, Kang, tapi kon tenanan tumpunan mboten saged. Ora krana apa-apa. Mergo kula nu hadir ya Allah, betapa jenengan Rahman, ngutus nabi yang paling jenengan sayang. Dan nabi itu engkau suruh istighfar dan istighfar nabi pasti engkau terima. Matur nuwun Gusti. Kula nambahi sithik mawon. Wis istighfar sithik.
Wong wis mandi dadi kula nambah ya apa? Sithik. Wis jelas ayate idza jaa nasrullahi wal fathu terus wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinil badr fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Soal ayat wastaghfir li dzambika walil mu'minina. Lah iku ngendikane Nabi, malah ku nak wis mati parek pangeran. Engko nak kowe salah tak lihat, tak delok, nak kowe salah tak jalukno istighfar. Jadi kula suwun kowe ya tenanan nih, maksudku ora tenanan ya tenanan, tapi ora usah ngotot koyo kowe iku mandiri. Duwe amal sing jenenge istighfar sing dadekno Allah nampa. Istighfar kita ditampa iku mergo wis diistighfarno kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe kudu yakin ainul. Terus kowe pantes-pantese nambahi. Paham ya? Nambahi ora usah akeh-akeh nambahi kok. Akeh. Wis kudu yakin. Karena kita masih didelok malah wa maka nawahu liwa'atibahu wa antafi. Nah, sekarang kalau hakikate Nabi itu tidak pernah hilang berarti masih selalu wa anta napa fihi. Makanya Nabi sekarang tidak ada mau cara zahir hakikate tetap ada dan mandu kita. Berarti kita hakikatnya sekarang pun masih punya dua aman, ditungguin Nabi dan kita masih mau nopo istighfar. Pun kula suwun sangat. Mulane kejogeman nyalahno ulama sing rapati sering istighfar. Jangan-jangan iku saking yakine mbek istighfare Kanjeng Nabi. Jogeman di tradisi suudon mbek ulama. Nek wis pancen atimu elek tukang suudon yo kok mlebu neraka. Aneh-aneh. Jadi ulama itu mulai dhisik sareng ulama itu udah biasa istighfar paling sedina ping 100. Ya kok biasa lho ora berlebihan. Istiqomah ping 1000, mboten enten mboten ate ro. Kula baleni malih. Terus redaksi teng tiba-tiba teng berjanji niku kabeh nganggo napa? Khitab. Khitab maknane merasakan kehadirannya sinten? Kanjeng. Ya mulane do pede kula na'riful fatha wa ta'rifuna was-safa wal baitu ya lafuna walanal ma'la wa khaifu mina. Dadi pede. Kita ini kenal Baitullah pun kenal kita. Wa ta'rifuna. Nah, kowe kan enggak kenal aku to. Dulu tuh orang sama nara percaya tak ijazah ini. Sekali-kali kowe bayangno koyo dadi Nabi Adam. Nabi Adam itu orang pertama diciptakan dari apa coba? Dari tanah. Sehingga setiap Nabi Adam ketemu tanah atau sujud ke tanah, dia ingat, ini materi saya. Jangan-jangan ini ya saya. Sehingga andaikan kamu jadi Nabi Adam, setiap melihat tanah maka kamu akan bersaksi, ini ya saya. Kalau saya bisa berpikir, bisa sakit, bisa ngeluh, ini juga bisa sakit, bisa ngeluh karena materinya sama. Dengan demikian kamu tidak akan janggal ketika Rasulullah misalnya ngendikan tempat sujudnya Bani Adam akan menangis saat Bani Adam mati. Kenapa? Dia kangen akan sujudnya Bani Adam itu. Tidak ada orang mukmin yang meninggal kecuali bumi tempat dia bersujud nangis. Mergo kangen ora dinggo. Makanya ukuran wong elek mati iku sing gak ditangisi bumi. Iku disebut Allah fama bakat alihimus sama wal ardu wa ma kanu mundzari. Wong elek ku wong sing ketika mati ora ditangisi langit, ora ditangisi. Saiki cek wae pas ke mati ku ana bumi drenginging ta ora. Ternyata keplok. Lah wis. Mulane kula tetep krasa sing mati wali ta ora iku krasa, mergo ngerti reaksi bumi sekelilingi. Kalau etake keplok salamat. Nah kowe ora tau krasa ngene iku. Innalillahi wa inna ilaihi. Jadi kita itu parah, iman kita itu parah. Padahal iman seperti itu mudah sekali. Mudahnya adalah kalau Nabi Adam diciptakan dari tanah, tentu materi tanah sama dengan materi kita. Kalau kita bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria, tanah pun bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria. Karena sama-sama makhluk yang saat kita bisa gembira karena didesain Allah, bumi pun saat dikatakan Allah bisa nangis ya karena didesain Allah. Makanya bumi disifati menangis dan tidak menangis. Itu disebut dengan ayat fama bakat mongko ora nangis alaihi mengatasi para wong elek apa as-sama wal waliane piye kalau kita mati maka bumi akan menangis. Yo kelas-kelasan akhirnya nak sing mati kowe nangise drengingis dulu.
Nah aku suwi kan. Ya kok dicek kan suwi ndi, kok sampeyan nang akhirat cocokan. Suwi ndi Gus bumi jenengan pe kula nang isi. Jebule suwi kuwi ya ora roh ben iso wae. Gusti sabar melarat mun ngono taune jenengan pendhet. Itu disebut paham ya, terus kula suwun wong iku latihan iman kaya zaman umpama ke dadi nabi Adam. Mulane kita niku sampeyan dadi bodho ning ngarepe pangeran ojo sampe kowe bodho nganti ning ngarepe pangeran. Ini ku hatta idza maja'uha syahida alaihim sambuhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malu. Terus wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina. Ini kan ketok. Ketika kita misalnya pernah zina, pernah maling, pernah sodomi atau pernah tadi LGBT, Pak. Ini semua fisik kita yang dulu menikmati saat kita maksiat itu semuanya jadi saksi. Ketika semuanya jadi saksi yang merugikan kita protes. Lima syahidtum alaina. Kenapa kamu bersaksi yang merugikan kita? Karena kalau dalam nahwu itu ala itu merugikan, kalau li itu menguntungkan. Makanya kalau dalam bahasa Quran cukup laha makasabat wa 'alaiha maktasabat. Kalau laha berarti yang menguntungkan, berarti dia punya perilaku positif. Kalau wa'alaiha berarti perilakunya negatif. Makanya kalau lima syahidtum alaina berarti kesaksian yang merugikan. Kalau yang menguntungkan kan redaksinya lima syahidtum lana. Paham ya? Pun niku paham ya. Wis mbok paham ora wae nyenengno guru iku sunat. Bodoni dosa. Tapi nek kowe muni ra paham jujur iku sunat. Nyusahno guru dosa. Ya kok diitung dhewe. Terus jawabe tanah, jawabe fisik kita. Qalu antaqana wahul ladzi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwala marrah. Kowe kok janggal aku iso omong. Kowe iso omong ya mergo di antaqana wa, mergo diparingi iso. Padha bumi iso omong ya mergo Allah maringi iso omong. Kaya Nabi Adam iso omong ya mergo diparingi Allah iso omong. Terus bedane apa kowe mbek tanah ambek? Maka nak wong wali tenan, usul tenan. Apa maksiat ya isin mbek wit, ambek bumi, ambek suket. Nak waras lho. Problemnya kan sudah ndak pati waras. Lah iku sing akhirnya masalah. Tapi ini semua nanti jadi saksi. Paling enggak iki ngilangi janggalem ketika Allah nyifati bumi iso dadi napa saksi. Mulane nak salat iku kesunatan pindah-pindah. Kowe aja kaya wong-wong khusyuk sing ora tau ngaji. Salat men saf awal lae seksine tunggal. Mulane sholat sof awal, sosani 3, seksine akeh. Kowe Mustafa mbek aku seksine akeh kula. Kula nate teng Jakarta, teng Malaysia, nate teng Mekah, teng Madinah. Cara Ka'bah takoki Mustafa tau sholat bah Ka'bah? Mboten nate roh. Nah kula bah tau sholat, oh nate kula sering roh bolak-balik. Mulane kira tau ngluyur sholat temu ning desa mua malah. Mulane jari ulama-ulama kesunatane sholatku pindah-pindah ben seksine. Misalnya terpaksa kowe seneng sofa awal ya sofa awal lor, bariku kidul, bariku tengah. Pokoknya pindah. Ben seksine banyak. Tapi ora aja terus biasa sofa awal lain, kok terus sampai kluyur pindah. Mergo nak sofa awal kan sitok tapi mantep. Tapi tetap jago ulama jangan ngoten, nak iso iku napa? Pindah. Tapi sementing sampean ngerti gitu. Terus kula suwun sanget nak sampean kepengin tambah seneng ning Kanjeng Nabi. Niku sering maca tiba berjanji simtud dikror karena nopo di situ itu ada beberapa kalimat yang kelihatan sekali itu ada dialek ya ada dialek misalnya tiba ngelam Kanjeng Nabi kila huwa Adam loh kila qala Adamu bihi uniluhu a'lal marati terus ditakoni kila huwa Ibrahim qala Ibrahimu taqumu bi hujjatu ala ubadil asnami wal kawakib kila wanu qala nukun bi yanju minal namanane ngeten nah mriki biasane maca napa tiba ana berjanji padha ora tau ning bro kula akhir-akhir ini mulai sinau singkut dulu nah dulu kan kitab anyar karena nembe era sini saya talawi kan bae Habib Anis bin Alwi bin Ali kula nu semua kitab madha ini ku gadah kathah maksudnya kathah nggih kula sinau ni berarti kalau raiso nyanyi, kalau seneng nak sing nyanyi rugen, jadi seneng maksudnya sing nyanyi rotok jadab kan seru. Kalau nangis mergo paham, sing dene nangis mergo napa? Jadab toroban. Ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, saya ulang lagi, ketika para malaikat melihat Nur Muhammad,
itu mereka bilang, kila huwa Adam. Apa itu Adam ya Allah? Terus sekolah jawab sapa Allah Ta'ala, Adamu bihi uniluhu a'lal. Ora iku Adam. Ya gara-gara nur iku Adam tak kei uniluhu a'lal maroti, tak kasih derajat tertinggi. Nah malaikat itu ya lucu, wes salah ya jawab ya. Wes jawab Adam kan keliru. Nak ngoten Ibrahim. Ora jare pangeran, dawuhe pangeran ora pola. Dawuh sapa Ibrahimu bihi taku muhajjatu ala ubadil asnami. Ora Ibrahim gara-gara Nur Muhammad itu dadi selamat, dadi pinter, iso ngalahno debat, ngalahno para penyembah napa? Berhala. Malaikate ngoten wis salah ping pindho ya ora ngoten Musa, ora Musa iku diburi. Ya nek ngoten Isa, ya ora Isa. Jadi jawab keliru bulan balen niku ya ana sanate, dadi wis keliru bolak-balik tetep apa? Jawab. Akhirnya selesai terakhir tak kok. Qila faman hadzal habibul ladzi albastahu khullatal waqar wa tawajjadahu bi tijanil mahabbati walif. Mon sakniki nyerah kula tangklet sinten to niku. Terus nak Allah jawab iku Muhammad bin Abdi. Nanti qala gua nabiyyun istakhartuhu min ayyibni yamutu abuhu wa yakfuluhu amru syaki. Niku sing mati bapake terus ditanggung napa? Mbake terus ditanggung napa? Pamane. Niki penting kula aturaken sehingga kalau sampean punya tradisi seperti ini, ya wau misalnya sampean mikir mawon sing gampang-gampang. Wong darani mati mergo no jasate ditinggal. Berarti kuncinya mati karena jasad ditinggal. Lalu Anda harus berpikir, lalu roh sendiri itu mati apa enggak coba? Enggak kan? Yang mati jasad. Ya sudah. Nah, mulane kowe ora usah janggal nek orang mati syahid disebut ora oleh darani napa mati. Nah tentu Rasulullah itu sayyidus syuhada. Mulane umat ini ditunggoni Nabi sampai ila yaumil kiamat. Mulane ora ana siksa. Ora soal ana masalah kadang wong kena gempa bumi, kadang kena longsor. Itu mau 0,00 sekian persen. Ya wis biasa. Jenenge riyen nak jenenge siksa ora ngono seru kan bumi diwalik kaum Sodom. Terus nopo, ya pokoknya seru. Saat ini kan buatan pati seru. Sing seru kan berita nih. Jadi saat ini kita rapati seru. Sing seru itu nopo berita. Aslinya rano popo. Pokoknya Jakarta itu dikepung pendukung Ahok. Itu jarang Jakarta ya rano popo. Biasa. Saat ini sing seru berita nih. Orang kok nopo, orang kok nopo fakta nih. Itu biasa. Jadi paham ya. Jadi wong itu kudu beda no. Wae kula suwun ben mahabbah kita ning Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula ijazahi paling enggak redaksi yang diajarkan ke kita itu pancen assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Semuanya pakai alaika. Sama kalau sampean baca Quran ini masih kul katakan kamu Muhammad, kul katakan kamu. Kamu itu artinya hadir apa ghaib? Terus kula suwun wae dilatih. Mereka nak sampai berlatih begitu, Allah enggak akan nyiksa kita, setidaknya hati kita. Karena mungkin Allah nyiksa hati, di situ ada Quran. Ya sama, Allah akan nyiksa hati, di situ ada mahabbatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misalnya ngeten wonten hadis, la yu'adzibu wa qalban wa al-Qur'ana. Allah ora bakal nyiksa hati, sing ning jerone kok ana napa? Quran. Mergo Quran iku kalamu. Nggih Quran napa? Sama nanti cari di tafsir Ibnu Katsir di Fadhailnya surat Tabarok. Quran itu kalamu itu qadim, kalamu itu sakral. Saiki wong ngidai mushaf, ngidai Quran iku murtad apa kafir? Wes saya jawab sitok-sitok. Termasuk murtad adalah wong ngidai Quran niat istihza. Wes yakin ya? Yakin. Bon. Saiki malaikat itu ya kena konstitusi, kena aturan hukum. Ndekne ora oleh nglecekhno Quran. Malaikat kok ngidai Quran ya murtad. Pemene nyadui Quran ya murtad. Kok istihza ning kala muwah. Napa istihza? Wis rungono ya. Hukum kok tenang, maksudnya kowe ngalami ngono. Nah, tenane hukum itu mesti tenane tak jamin. Saiki terus kowe hafal surat Tabarok. Tenggene riwayat mau Tabarok tok ora 130 juz Tabarok tok. Wonge mbudi ke pol sing hafal surat Tabarok. Bareng ning kuburan kan ketemu mungkar nakir. Mungkar nakir kena aturan, siapapun sing bedik gebuki. Prosedur napa?
bareng tiang niku badhe digebuki jaat suratul mulk surat napa tabar tuhaju ana sing ngresasana tujadilu didang-dang menjelma dadi makhluk padahal kalamu ndak makhluk tentu mungkar nakir kowe oleh merasopan aku iki kalamu kowe nak gebuki wong iki kena aku kowe wani gebuki aku ya ora wani kowe kalamu lha ora wani aja gebuki nang gebuki murtad kan monggo gebuki Quran nah kowe mungkar nakir jawab tapi aku kena tugas nak nang beli kok kowe kon nutuki lah yo masalahe aku ning jero atine nek kowe gebuki wong iku kena aku kalamu kowe wani gebuki ya ora wani bantah-bantah. Mulane iki kudu hafal surat Tabarok, terus aja lali nganti mati. Nganti lali ditesik karena kira jajal waca. Jebule bulet. Tabaroka biadi. Jibril gandang gebuki kowe. Quranku kok mau karang iki. Lah dirubah-rubah berarti di walhasil akhirnya karena perdebatan ini panjang, sesuai malaikat mendingin. Ya ngene-ngene, tahakamna ilallah. Sudah kita tanya Tuhan. Walhasil akhirnya malaikat sama kalam Allah tadi sowan. Karena malaikat tadi juga prosedural kalau nak ana wong fasik kon gebuki. Tapi dekne kena aturan nak gebuki Quran itu fasik murtad. Wae masalah lah. Akhirnya sowan pangeran Gusti. Malaikat niki niku mboten sopan mbek kalamuka. Wong wonten kula pape gebuki tiyang niku. Nak pancen kula mboten diregani kalian jenengan reso nyafaati tiyang niki orang yang saya ada di situ famhu anni min kitab saya lebih baik gak termasuk sangka Quran wis ra Quran-Quranan terus saya pengen ana kok ngancam aku ya wis akto itu kan wis kowe tak pek wong iku tak kekno kowe ora tak kekno mungkar nakir akhirnya mungkar nakir ya sudah itu milik kamu agak melo-melo ditinggal mungkar terus dijak ning swarga. Nah, jadi sajane andekan ya itu logikanya gampang. Kalau orang ngidai Quran nyadui Quran murtad. Terus kamu membawa Quran ketemu mungkar nakir dan Quran menjadi di hati kamu, sistem tubuh kamu semuanya Qurani. Tentu malaikat mungkar nakir ra wani nyotosi. Masalah nek wong ditakdir elek iku lali sih. Mulane gede-gedene dosa, ajane gede-gedene kerugian wong hafal Quran terus lali. Sajane kena nggo andalan ngadepi mungkar nakir jebule lali. Iku masalah. Sing biasa semaan lah iku sampean wis apal ora nek pas ngadepi situ. Ngadepi situ mungkar nakir. Mane jogeman apalan Quran lali. Ya carane sering semaan apa ayu nek ora ya terus dhewe kok ora apa ayu semaan terus gak napa. Ya sampean dites. Krok. Lha iku nek dites mungkar nakir kula bayangno cek wani lah. Sampeyan dites pangeran. Semuni lanyala-nyala dites. Iqra wa rabbi wa rabbi. Dadi sampeyan Allah nek ketemu ngapal Quran diwaca Iqra wa rabbi wa rabbi. Fa inna manzilataka fi akhiri suratin. Kowe maca sing tartil terus kowe kok milih derajat ning swarga sesuai akhir ayat sing mbok waca. Sikon milih. Jadi misalnya Mustafa apa apale innalladzina amanu wa amilus solihati terus piye mesti terusno. Ora hafal deh. Sale jaza umma interobim jannatun apa? Aden kowe kudu mandeg. Iku nak pancen kowe dalah iso mandeg ning swarga aden. Tapi nak kalau Allah Ta'ala muna ilmal yakin hatarunal jahim itu makok. Ya jahim gitu. Jadi sebenarnya itu gampang pengiran itu sudah lah ngono lawang nasi pelek itu wis. Jadi itu pengiran. Jadi mulane kula niku seneng mbek hukum fikih. Mergo mboten enten tentang Islam hukum sing mirip kados kejadian teng akhirat kados hukum fikih. Yaitu tadi kalau Quran mushaf dunia diinjek-injek itu haram. Tentu malaikat kena konstitusi haram menginjek-injek. Nah tentu akan haram menginjek-injek orang yang membawa apa? Quran. Padahal Quran sudah menyatu di hatinya. Nanti disebut Inna Allaha Ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Allah ora bakal nyiksa ati sing ning ati iku nyimpen apa? Quran. Mane kula suwun masa sing ra hafal Quran lha wis minimal hafal kulhu tabarok. Apa nih? Yasin,
Terus nasi rontok kedunyan waqiah ini. Waqiah. Nomor Fatihah iya. Kok nganti lali aku ya iki. Iku pinter ki ya Kang. Fatihah no. Ya siku ya cukup. Iku cukup lah. Nggo nglawan mungkar nangkir wis apa? Wah, itu salah surat paling apik malah lali. Sampean paling madzhab kalau sudah mendapat yang terbaik ngapain yang lain? Akhirnya hafal liyane, Pak. Curang ya. Malaikat itu akeh kan. Misalnya mungkar nakir takluk Fatihah liyane. Nak 30 juz cara senjata malaikat jenis piye wae kan. Oke lah. Sangune akeh no. Tapi tenang keyakinan kula. Kula niku seneng mbek hukum fikih. Perkarane logika yang terbangun itu mirip. Yaitu tadi kalau mushaf diinjek-injek itu haram atau sampai murtad. Kemudian kita hafal Quran mungkar nakir kok ngebuki kita. Kan lucu kan. Malaikat ora tau ngaji, ngono ngapal Quran kok digebuki kan. Oh, kena konstitusi Fathul Mu'in kan masalah. Dan itu ternyata nyata. Kalau taslim tenan ketika baca di Ibnu Katsir itu. Kowe nak gebuki aku kena aku, padahal aku kalamu jare surat Tabarok. Terus jare malaikat, masalahe wong sing nggawa kowe iku wong tukang maksiat. Aku kudu gebuki. Quran entah wae saya ku ning jero tetep kena, kowe tetep nglawan pangeran gebuki. Akhirnya rawani tenan. Bareng ketemu pangeran terus wah wis pek kowe wong iki. Pek terus dikawal ngantos mlebu swarga. Malaikate mirip. Dadi ora kok kalah, pokoke mirip. Sama ora usah ngrasa menang. Kok dendam ora digoleki repot. Ora ngrasa menang pokoke ditinggal ngono wae. Engko golek pasal liya malah kok repot. Tapi kula niku yakin eling-eling wa maka nawahu li wa'adzibahum wa anta fihim. Allah ora nyiksa kowe kalau kamu Muhammad ada di antara mereka. Tentu kita ingin di hati kita ada Quran, ada Muhammad, ada mahabbatur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rasulun gitu terus saking mahabbah kaya-kaya beliau setiap hari napa kita ekspresikan bahwa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Walama anjatan swangsane teka sapa rusuluna pira-pira utusan kita teka luton ing Nabi Lut. Mau kan diskusi dengan Nabi Ibrahim bahwa kita ini mau menyiksa kaum Nabi Lut. Wes pokoknya berdiskusi macam-macam terus saiki gentenan teka tenan ing Nabi Lut. Si A mongko digawe susah sapa Nabi Lut bihim sebab kedatane malaikat. Manane hazana bisa babihim. Tegese susah sapa Nabi Lut bisa babihim sebab tekane para malaikat. Wadha lan dadi rupek sapa Nabi Lut bihim sebab anane para malaikat apane teran apane dadane. Sodron tegese dadane. Dadi Nabi Lut dia tamu ora kok tambah seneng tambah sumpek mergo tamune ganteng-ganteng. Kuwatir digrebek dipaksa melakukan perbuatan sodomi. Malaikat padha dene. Malaikat itu seneng gampang. Wes karuan kaum Nabi Lut seneng wong ganteng. Dene macak wong apa? Ganteng. Mulane jaraki yo ana sanate. Dadi jaraki yo ana apa? Sanate. Dadi mulane wong aja rupek ilmu. Dadi jarak yo ana apa? Ana sanate. Li annahum krana sak temene para malaikat hisane wujuhi ku ganteng-ganteng raine fi surati atyafin ing dalam gambaran tamu. Dadi bebo tamu tapi ganteng. Biasanya anak ganteng dipaksa melakukan hubungan sodomi. Terus malaikat sing ngerti ngono malah macakno. Nah, ternyata malaikat yo ahli strategi yo politik. Mergo nak macak ganteng iku kaum Nabi Lut terus berebut ape nyentuh. Ape dijak sodomi. Akhirnya tertarik kabeh teko. Nah, tertarik teko kan gampang jaringe. Lah nek dene kaca elek terus kumisen elek kan ora ono sing teko. Jadi wis dipikir padahal ora tau sekolah politik tapi wis pinter lho jenenge malaikat dia pinter. Bareng dekne ganteng, kaumnya terkonsentrasi di situ. Mergo kepengin berbuat mesum mbek sinten? Malaikat. Bareng terkonsentrasi di situ kan nyeksane kan gampang. Malike kan fokus terus kena. Lah nek orang ganteng kan tetep ning omah masing-masing. Kan nyekeli sitok-sitok kan repot. Iku pintere malaikat. Dadi yo kabeh iku ana ilmune. Ngene ngaji ben roh napa? Ben roh napa? Ilmu. Li annahum pokoknya ngeten nggih kula warai Quran nggih. Mbok nek sampean kudu yakin dalam konteks ini saya benar. Mulane sering salah lah kula nek masalah Quran fanatik.
Pangeranmu nak gawe perkara, sawangane salah lah itu tetep bener. Kayak ini kan malaikat itu wis ngerti nak komen Nabi Lut senengane sodomi. Tapi malaikat malah macak nopo? Ganteng. Karena dengan macak ganteng mereka akan datang semua. Nah, pas datang semua itu kalau mau mengadab, kalau mau menyiksa contoh paling gampang Nabi sinten sing terkenal minggat itu. Nabi sinten? Yunus iki. Pokoknya Qur'ane muni abaqo terjemahane minggat, abaqo terjemah tindak ya aneh. Wong redaksine Qur'an is abaqo ilal fulkil masyhun. Delok ning kamus, abaqo itu tindakan apa minggat? Is abaqo ilal fulkil masyhun. Fasahama fakana minal mutahadin. Faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Terus itu ayat falaula annahu kana minal musabbihin lala fi batnihi ila yaumi yub. Sampeyan saiki tak bedheki. Nah, kersane pangeran mesti api. Nabi Yunus iku wis ngancam kaume, kowe nek ra iman iku disiksa. Mesti disiksa. Ukurane kapan Yunus? Ukurane 3 dina, maksimal 3 dina. Angger kowe ra iman mesti disiksa. Hari setelah beliau memperingatkan begitu, ternyata kaumnya tetap maksiat, tetap kurang ajar. Hari kedua ya tetap kurang ajar. Bareng hari ketiga Nabi Lut ora diutus minggat, ora diutus hijrah, cara bahasa halus ora diutus tindak. Kakuati terus minggat. Lucune pangeran, lucu dalam hukum akal loh ya. Tentu pangeran kabeh ono hikmah. Minggate Nabi Yunus ku disalahno. Nabi ora dikongkon lunga kok. Lunga. Nabi ora oleh minggat, ora oleh mutu. Masih Nabi Muhammad dikepung koyo ngono oleh kafir Quraisy, rawani hijrah. Nah ora diperintah Gusti Allah, bon rohono. Walhasil akhirnya Nabi Lut itu minggat. Terus ana redaksine Quran ngono apa? Minggat. Nah, kayak ben sopan muni tindakan, tapi redaksine apa kok redaksine minggat. Bareng minggat numpak perahu tanpa arah tengah laut ana gelombang. Terus mereka duwe mitos, duwe keyakinan nak perahu ape kerem iku perkarane ana sing minggat. Fasahama diundi. Mergo muatane kudu ilang sitok nang kepen ringan. Diundi pertama metu Nabi Yunus. Karena mereka orang terhormat. Ampun jenengan, diundi meneh nek ana sing metu ruhin. Diundi neh tetep Nabi. Nek ana sing metu Mustofa, yo metu neh Nabi Yunus. Akhirnya ya sudah fasahama dia kalah undian terus dia turun sendiri kemana? Karena dianggap dolim oleh Allah. Diuntal liwat. Pokoknya cara kiai kuno darani wak nun. Cah saiki ngono muni wak paus macam-macam. Sing jelas gak teri lara sedeng pokoke sementing aja. Aneh-aneh ngono muni wak paus ono muni. Nah, iki rungono gak unike pangeran. Bareng hari ketiga kaum Nabi Yunus ternyata nginceng omahe Nabi Yunus. Oleh nginceng ngene. Bareng diinceng Nabi Yunus gak ono. Mergo pikirane kaum Nabi Yunus sing bodoni ta ora, nak ape ana siksa. Nak pancen ana siksa tenan mesti dekne wis minggat. Mosok ape nek siksa kok tengok-tengok ning omah. Diinceng gak ana tenan Nabi Yunus. Wah, berarti tenan ape ana siksa. Akhire tobat kabeh sak kampung. Dadi pangeran adi rencana minggate Nabi Yunus disalahno. Tapi umpama ora minggat malah fatal perkarane. Jare apa ana siksa kok turu kemulan kan berarti iku pangeran. Dadi pangeran iku sunik. Paham ya? Lalu cukuman jagal be pangeran. Tak balik meneh ya minggate Nabi Yunus disalahno pangeran ta ora? Disalahno. Bareng diinceng omahe ternyata Nabi Yunus niku ora wah tenan iki. Lah piye umpama dekne jek ning omah kita yakin Yunus iku bodho ni mosok ape ana adab kok ditantang tengok-tengok. Akhir iman kabeh. Barang iman kabeh Nabi Yunus berjuntal liwat karena dia orang soleh kan maca tasbih kan falaula annahu kana minal musabbihin dia maca tasbih masyhur fana ada fi dzulumati alla ilaha illa anta subhanak. Ini kuntum minadz dzalimin. Mulane kula suwun nek nak kepengin parek pangeran. Nak iso khitab nganggo khitab. Mergo wong nak ngrasa parek iku nyebute engkau, ora kok dia tapi napa? Engkau. Mulane la ilaha illa anta, ora illa huwa tapi illa anta karena merasa dekat. Ya Allah, tidak ada Tuhan kecuali engkau. Engkau itu kan mukhatabah, berarti dekat. Paham ya? Mulane istighfar juga astagfirullah tok, kadang-kadang astaghfiruka wa atubu ilaih. Jadi wong yo
Tapi kowe aja terus sok pinter terus muni astagfirullah terus, tapi mbek angop. Enggak aneh, ngrasa hadire apa kok muni kok? Angop. Kowe sing biasa wae. Walhasil akhirnya Nabi Yunus ini maca tasbih. Terus malaikat tuh karena enggak Allah ya rapati roh. Jadi malaikat usul pengiran gini, ya Allah, saya ini dengar suara yang sering kita kenal. Saya dengar tapi enggak tahu itu suara siapa, tapi saya kenal. Malaikat itu buatan pengiran. Terus dari pengiran, dewi pengiran, iku kawulaku soleh jenenge Yunus. Dekne minggat tanpa tak kongkon, tak hukum, diuntal iwak. Tapi berhubung dekne kekasihku, aku wis ngomong ning iwak, wis nitahno ning iwak ora oleh mangan dekne. Bareng dekne tobat, fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanak. Iwak iku mau dadi masjid. Jadi dekne perasaan dekne ning jero masjid terus salat, terus pokoke terus damai. Wiridan salat terus. Walhasil singkat cerita akhirnya dilepeh. Fanu bidzabil araq wa huwa masmu. Fajtaba rabbuhu. Ya seperti itu. Wala takun kasahibil hud idnada wa huwa makzum. Laula antadarakahu ni'matum mir rabbi lalu bidzabil araq. Lalu bidzabil araq terus lepas dilepeh pas ning darat. Bareng wis ning darat sehat dene bareng Mas Bayu sehat walhasil sirat. Dene rawani mulai. Perkarane krungu kabar nek kaume ora disiksa. Di situ ada aturan wong sing terbukti bohong kudu dihukum mati. Dadi rawani mulai. Mergo terbukti kaum iku ora disiksa. Padahal ora disiksane kaum iku mergo kaum iku tobat. Di sana ono HP kan ora iso terus HP. Nah, gimana kabar orang sana? Apa masih menunggu saya ya ora ono ngene iku. Ora WA-an. Ya ora iso chattingan. Wes, akhirnya gak wani mulai, Mas. Kaumnya rindu, ya Allah, kapan Nabi kita datang? Itu disebut falau lakanat qaryatun amanas fanafaha imanuha illa qauma Yunus. Lamma amanu kasyafna anhum adzabal khizyi fil hayatid dunya wa matta'nahum ilahi. Dawe pangeran, ana satu perumpamaan kampung sing paling indah. Yaiku asline kafir bareng iman. Kasyafna anhum adzabal khizyi. Jatah siksa diam. Akhirnya Nabi Yunus rawani mulai. Mergo dekne terbukti bodoh nih wong jare ana siksa jebule ora ana. Padahal ora ana siksa mergo mereka tobaté mergo nginceng Nabi Yunus ora ning omah. Piye iki jajal? Mulane kowe dadi wong lanang nek wae minggat wae. Iso wae barokah minggat bojomu wedi kowe ternyata tenang. Nak tak amui jebule ada kowe bareng ngamuk ternyata gak minggat ngertak tok. Jadi kadang minggat itu ya penting. Tapi tawasul sik Nabi Yunus, paham? Sing akibatnya baik. Jadi di barokati Nabi Yunus dongakno Gusti minggat sing berkah. Insyaallah digoleki angger napa? Karena problem orang minggat itu hanya satu, nak gak digoleki, iku isen lho. Wis minggat jebule. Oh, paling memalukan. Ya minggat kok bojo jebule gak. Oh isen, wong minggat terus digoleki isen. Isen ra kan? Oh isen. Iku pangeran. Ya dadi pangeran nak ngersakno barang iku tetep kabeh dadi. Mulane ana ulama ngendikan ngene. Umpama aku dadi Nabi Adam, ora trimo mangan wit khuldi sitok. Tak pangan kabeh lha apa mung sitok. Mergo aku ngerti barokah ning bumi nglahirno Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama Nabi Adam gak diusir, ya ora bakal nglahirno Nabi Muhammad, nglahirno afdhalul khalqi. Mane jare ulama, umpama aku dadi Nabi Adam sing ditakdir nglahirno Sayyidul Khalqi, tak ombe kabeh, tak untal kabeh. Ben tambah cepet diusir. Mergo pangeran nang ngersakno Allah wis gawe Nur Muhammad. Saiki Nur Muhammad ning swarga. Didesain Allah sok ben mimpin bumi. Umpama Nabi Adam ora salah iku terus piye? Apa utak-utak ning swarga. Akhire ya wis ono hikmahe pangeran. Mulane sampeyan awak dhewe swarga iku kudune gampang karek balik. Dene kowe nyemplung ora dikongkon pangeran kok liwat. Pangeran wis sapian wa im minkum illa waridu. Kowe iku kudune ngliwati neraka. Kon liwat kok ceblok. Gak ono perintah ceblok ora ono, mok kon liwat.
Wa im minkum illa wariduha kana ala rabbika hatmam maqdiya. Sing mesti iku liwate ora kok ceblok. Kenapa sih Anda milih? Lah nek misale wote lucu cilik jare luwih cilik timbang rambut. Sing ngongkon liwat wote iku sapa? Kan miber iso. Kan memang ngono. Soben ana umatku iku ngliwati neraka iku gak roh blas mergo terbang. Terbangnya koyok kilat, sret to. Sehingga ketika takut iki lewat neraka ora, aku ora roh neraka mergo terbang. Artinya liwat iku masalah mergo cilik yo terbang. Mesinnya aja tunggal ngamalem akeh. Nek mesin tunggal sekali error kan jeblok. Mesinnya misalnya poso, salat, zakat, husnul khuluq, sekian mesin dadi error sito iku. Ijen apa? Iso terbang. Lane jawabe Nabi Abu Bakar nate tangklet. Gus ya Rasulullah yang bus warga ngangge pinten amal. Salat iso ngwan swarga, zakat, husnul khuluq, rumah yatim ngene-ngene. Terus Abu Bakar, saya ingin punya sekian itu. Terus kali ini kamu akan punya sekian itu. Dari cara teori teknologi itu mesinnya itu double watt. Sehingga nek ana error sitok. Lah kuwi mesin sitok kan mau sabar tok wah rawan. Rawan. Sabar tok kowe kadang ngeluh iku koyo mesin tunggal sing ning Papua ono segala error ya. Dieling-eling. Akhirnya walhasil Nabi Yunus niku rawani mulai. Sampai suatu saat ketemu tangga-tanggane ini dinteni terus mulai. Ternyata kaum iku mergo wis do tobat. Disebut falaula kanat qaryatun amanat mesti fanafaha imanuha illa qauma mbok yo ana kampung sing iman mesti ya dadi manfaat. Kaya kaum Nabi sinten? Yunus. Lama amanu mesti kasyafna anhum adzabil khisi fil hayatid dunya. Lah iki nggih sami. Zahire malaikat itu kan yo salah. Wong masalah mereka seneng wong ganteng kok malah macak napa. Tapi gara-gara macak ganteng terkonsentrasi teng mriku akhirnya malaikatnya apa nyiksa kan gampang. Jadi yo seneng efektif ini malaikat juga seneng napa efektif, seneng praktis gak ribet. Bar ketemu Nabi Ibrahim menisa nyelesaikno kaum Nabi napa. Jadi sak jalan mboten napa. Mboten ribet. Mulane cara kuno-kuno iku anggere ana tanggane mati, wah biasane ana meneh. Lah piye wis kadung. Wah ya ora ana iku mboten niku kliru niku niku kliru. Wa ahlakalan keluarga sira illam ra'ataka kecuali fa khafa alaihim qauma. Fa khafa mongko kuwatir sapa Nabi Lut alaihim ing atase para tamu sing ganteng kaumahu ing kaum Nabi Lut. Maksude wedi dijak sodomi atau dipaksa sodomi. Fa alamu mongko padha ngertekno sapa malaikat dhewe ing Nabi Lut annahum satene para malaikat iku rusulu rabbihi iku utusan pangeran Nabi Lut. Wa qalu lan padha ngucap sapa malaikat wa ta qabihim tar'an wa qalu la takhaf. Aja wedi sira wa qalu lan padha ngucap sapa dawuh sapa malaikat la takhaf aja wedi sira. Wa la tahzan lan ya aja susah sira. Inna satamne kita iku munajju kae iku sing nyelametno sira bitasid wa takhfif wa ahlaka lan keluarga sira ilam ra'ataka kecuali bojo sira. Dadi mulane nek ana wong Islam pegatan iki ora usah mbok nyek iki ana sanate. Sana bilut ke pegatan ben apa bojone. Mulane pokoke urip iku ngaji ben ro. Sing harmonis ya ana nabi harmonis iki kathah, sing pegatan nggih. Wis pokoke urip iku ora usah dijero-jero, wis biasa wae. Mulane kula niku seneng be ilmu. Ilmu itu yang paling menyediakan segalanya. Yang paling menyediakan apa? Segala. Mana ana wong saleh disokno macam-macam konten-konten apa wis biasa. Dhisik Nabi Yusuf mbek Sulaikha ya meh temak rasido. Syaratnya pokoke penting ora sido. Dadi wong iku wis sing apik ya ora nek sing tapi wis pokoke donya ngoten niku. Penting sampean niku seneng ilmu pun nang ngene kula. Ilmu itu yang paling menyediakan apa? Segalanya. Mengenai jari Senawi Banten, bahkan orang yang pernah dikritik Quran dan menjadi asbabun nuzul banyak yang saat itu juga menjadi mukmin. Misalnya taruh saja gini, ada ayat yang dulu mengkritik Khalid bin Walid ketika masih kafir, tapi nantinya Khalid bin Walid akhirnya menjadi menjadi apa? Mukmin. Karena apa itu tadi? Quran itu mengkritik orang itu ya saat dengan keadaan kafir, tapi bisa saja suatu saat dia menjadi apa? Kodonya guru rubah. Nanti disebut pangeran apa? Laisa laka minal amri
syai'un aw yatuba alaihim. Jadi kemungkinan dunia itu iso tetep ngono, iso wae to. Iso wae wong sing saiki mbok gedhingi kok ben mbok senengi. Sing saiki mbok senengi iso wae sok ben mbok gedhingi padha ora ro. Wis pokoke ora usah ngambil sikap di dunia itu ora usah ngambil sikap sing serius. Wong semuanya itu tidak mesti karena kita ada yang mengendalikan. Mulane dawuh pangeran seperti asawwa ayyaj'ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah wallahu qadir. Iso wae wong sing mbok gedhingi suatu saat digawe mawaddah. Kayak apa Nabi bencinya sama Wahsy? Karena qatilu Hamzah, dia adalah pembunuh Hamzah. Tapi Wahsy akhirnya iman. Dan dia bisa membunuh orang yang paling merugikan Islam karena dia bisa membunuh Musailamah al-Kadzdzab. Ya orang mesti. Lain nak gedeng wong yo aja pati tenanan, ini biasa wae. Nak seneng tenanan lah, ana sing mbuh tenanan. Nah ora ya biasa lah. Biasa, yang seneng yo modal. Paham ya? Dadi harus mbuh tenanan ya tenanan, ora ya biasa wae. Iku Quran, terus Quran itu menyediakan segalanya. Ojo kok wong saiki nek gubeting wong koyo antipati. Wong Qur'ane nyebut asawwahu ayyaj'ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Iso wae Allah gawe kowe lan antarane wong sing mbok gedhingi ataitum sing musuhan mbek kowe. Iso wae suatu saat digawe mawaddah. Kayak apa dulu orang Indonesia benci sama Jepang? Saiki ku teknologi nek ora kok Jepang Indonesia ora percaya. Padahal gaweane wong sing dhisik merkosa mbah-mbahmu. Kowe tak kei teknologi Arab Saudi ora percaya, digawe wong Islam ning Bandung ora percaya, kudu teknologi. Kayak apa bencinya nenek moyang kita dengan apa? Jepang. Iso wae nek pangeran kersane, wis diwolak-walik donya itu diwolak. Kayak apa dulu kita muji Amerika, kok sing ngebom Hiroshima Nagasaki sekutu. Saiki kowe gedhe. Soalnya menuju Donald Trump sering ketemu Raja Fahd belajar Islam. Sing roh sapa padha ora roe. Wis biasa wae lho. Pokoke asal wae napa ayyaj'ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Kenapa demikian? Ya alasannya gampang. Wallahu qadir karena Allah kuasa. Bojo sing mbok lem-lem jare sigari jiwa, supaya pegatan. Barang pegatan kono ya rabi men. Mulane kudu mbok lawan, kowe kudu rabi meneh. Dadi ben padha kerene napa? Coba kono payu rabi ke gak payu napa? Iku aja sampe. Kono nantok sing luwih ganteng kowe kudu entuk luwih. Ayo bojo kok kono entuk luwih ganteng, luwih makmur, kowe entuk luwih. Lah berarti kalah, cara perang wis kalah. Jadi pangeran nggih nabi macam-macam. Ana nabi sing geger mbek bojone kados Nabi Lut, Nabi Nuh. Ana nabi sing didukung bojone macam-macam. Mulane nek ana kiai ra didukung bojone iki wis ana sanate biasa wae. Ora dijerok-jerok. Wa ahlaka lan keluarga sira ilam ro'ataka kecuali bojo sira. Kabeh tak slametno kowe sak keluargamu kecuali bojomu. Bojomu iku bulet jare pangeran. Kanat ana sapa imro'atuka minal ghafirina setengah sange wong sing kena siksa. Wanusi balan tinasopno apa ahluka atau wanas bu ahlaka atau tinasop lafat ahlaka iku atfun krono ataf ala mahalil kafi ing atase mahalik kaf mergo kafi niku nasop. Inna sak temene kita iku munziluna inna sak temene ingsun apa munziluna iku bakal nurono kabeh bitafif wa tasdid munziluna munziluna ala ahliyatil qaryati ing atase penduduk iki desa ingsun nurono ritsan ing siksa ada bandeng siksa minas samai sanging lain. Bimas bab perkara bil fi'li dikse kelan kelakuan ala dikang kanu kang ana sapa wong akeh manane ahlul Qur'an yafsukuna dadi fasik sapa wong akeh bi sebab nglakoni manane mereka saya siksa karena perilaku yang menjadikan mereka fasik. Ini ku perilaku sodom bisa bagi fiski penting kelan sebab kefasikan mereka. Dadi sing dosa niku masalah seks niku kalih iki. Zina ambek wong sing ora halal utawa melakukan zina mbek napa sejenis. Walau kotarok nalan teman-teman ninggal ingsun minha. Maksudnya ojo sodomi tok masih lesbi pokoknya sing sejenis. Cuma karena lelaki itu sing aktif terus sing dibahas Quran sing nawa aktif keuangan. Walau kotarok nalan teman-teman ninggal ingsun minha sangi hadil Quran ayatan yang ayat bayinatan ingkang jelas. Zuhirotan tegese ingkang jelas. Ia kang utawi ayat iku asal khorobi iku sisa-sisa kerusakan kaum Sodom. Jadi mereka saya tinggali ayat maknane bekas-bekas nak bumi kualik iku ijek.
Yang terkenal saat ini jarene ya teng Sirdan uli komen maring kaum ya itu akan gelem mikir sapa kaum ya tetep baru nanti sehingga gelem angen-angen sapa kaum.